Jangan lupa. Jangan lupa. Was, iki malah nemu anak yo. Ya, awas. Ora pakling saka pangduluku iki Kimbah iki ya. Nak enak. Ukiran Terima kasih saka- Mas Gombang. Asli saka Jepara iki. Ya. Ukiran Mas. Ini dia satu tarian klasik Kapra Juritan, koleksi dari Krido Turonggo Seto. Selamat menyaksikan. Wah, Wos. as, Latolas. Wes ora jamu, Bu. Ya, awas. Ayah. Ya. Yo. Waduh. Iki ceritane se ora jamu apa dibawa-bawa nih. wah, ya, Waduh. Awas. Sitane bawa. Sitane bawa. Ayo nak. Ya. Lah salah. Oi. Was. ya, ya, Was. Waduh. Sinawang resmine Wes, iki kaya kowe ceki kucing do. sinu ayo, Awas. Oi. Coy. Was. Waduh ya. Was. Lah salah. Ngene iki lho. Piye? Ngene iki. tanah Jawi Iki ana cah cilik ki tegara tok pitrai kok. Was. ya, agame Iya. Was. Aku ganti ya mbokmu ya. Enta edi kembar mayang wah, pepasrene pinangka tandha yekti tematen sause
Sasi Subyo kumpul keluarga padha guyub sarta rukun akeh kang padha salaman aku ucap teguh suki ayo yo ya puas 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 Merehkan kembanging pambudi waduh waya mongko waduh yen tuwa lah dalah Wah. yes Ya. iblis kowe kok arep ngarani sapa nek aku sing iblis wah Ya. Wes. Ah. Stah. Wah. Waduh, waduh. was Lera sepah Stah. ayo was Oh. Oh, hai. waduh Cah. Cah. Oh. Ya. As. Ah. Rina pantarane ratri Ya, ois. tangkadaku lama minta Anto nugroyan manon Woi, salah. Woi, wah, geletak ayo. Iya. Wah. Latalah, woi latalah nabrak, woi geletak, wah ruwet iyo,
jengkang jelungup weh nabrak meneh wela dalah medeni bocah yo Aduh. ras Yes. ya Aduh. oh iya Was. awas What? Ya. Yo. was ya pecut dina iki wah ayo Mbah Kakung kroyok ro Mbah Kung ayo weh ayo weh weh as no weh tampan ana waduh lah dalah ora dirasakake ya celintisan yo Oh, wah Guys. wah ya ayo le ayo le oh ayo le oh ayo le ayo le ayo le canda tu calake le canda tu calake le canda tu calake acak jenggot kroncal iya ya Ya. Yes. lah lah wes ayo ayo aku pecutono ulungke wes yo milio sikil wah mah nyangkut wela dalah ayo oh jos wah ya matur nuwun ya nggih matur nuwun thank you Ayo. pancote salaman wela dalah wah wes wah cucul tapeh kabeh oh wela dalah njaluk pitik wah iki modene anggere metu pitik ini waduh wela dalah wis ditekak ayo Ayah. Oh, ayah. Yes. Yes. Oh. wela dalah cokot gulune wah sesep getiye waduh yo ngalah yo ulai aku wedi mbok awas aja kleru necep sing mburi menek necep brutune bahaya wah ya wes wela dalah wah ya wela dalah Dion dintekke getihe dintekke wah dilalai
Wah, diwehi gundule wah. Wih lah dalah. Wah. Awas. Nah. Ayo. Oh, wes. Ayo. Oh, Ayo. oh, oh. Ay. Oh, lah itu. Oh. Wah. Wah, wah. Wih lah dalah. Oh, oke, jaluk sing dangdutang. Oh, yo. Ya, ayo nduk diladeni. Mbah Kakung jaluk dangdut. Iki karepe sapa, Bang? Ku karepe Mbah Kakung. Woi, Mbah Kakung ngisor kuwi. Wah elok. Wih lah dalah. Wah, aku tak mundur dipecut. Weh, Wes. Ayo. ganas iki. Ya. Ayo maju. Sik sabar. Ayo Fit. Sabar Mbahku. Loro sisan iki Mbak Ismi, Mbak Ismi. Oh iya. Oh iya loro. Ya. Oh. Medeni. Oh. Tekono Mas Kumbang. Tekone njaluk apa? Nyuwun lagu napa Mbah Kung? Manut. Yo, sing seragen-seragenan. Yo. Ayo. Ya, lali janjine. Wah, apik iki ya. Ayo maju. Wah, ngen digeret katokmu. Wong lali kok apik, Bang kowe. Wong ora lali kowe kulino lali. Pokoke rapat. Wasik. Hongkeke lagi Mas Bro. Iya. Ayo yo. Ning endi nggonku goleki. Mau pengen
pamit mulih. Yuk. Oh, pepeling. Apa iki pepeling? Ya, yuk. Oh, ya. Nggih sangu mulih pepeling. Yuk. Sajake kok pondok pesantren iki. Ayo. Ya pepeling. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wes wancine tansah dielingke. Wes wancine padha nindakake anten wes kumandang kaya sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi kudu tansah dijaga nganti istiqomah langsung tumanina sempurna yen berjamaah Sumpah luhur lan ngasar Arep lan ngisa jangkepe La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wes wancine tansah dielingke. Wes wancine padha indakake wes kumandang sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi kudu tansah dijaga sempurna yen berjamaah Sumpah luhur lan ngasar Mahrib lan ngisa jangkepe Aja semana iku perintah agama ning donya mung sing kuwasa bareng besok munggah swarga.
Oh, sepayahe ya ben. Wes. Pokoke Pak Dukuh Sogiman iki seri. Nek iruh penyanyi tetep komik. Wah. Ash. Bang. Nun. Biasanya Pak Dukuh Sogiman iki nyawer nek iruh penyanyi. Oh. Anakku wis disawer wis 50.000. Biasa iki piye iki? Weh. La talah, ayo, hei. Wah, seblak pecuk tanganmu, oh, rasakno. Oh iya, la talah, ora dirasake, wis. Wah, ayo, Yo. Ayo kok. Nek nyawer ra apa-apa, dit karam-karam nek ra apa-apa, nek duit ra apa-apa. Penyanyi siap bos ya nyanyi ri. Ayo Nduk, nyanyi Nduk. Sajene diusung aku, ya, wah lah salah. Mencelat bentake wae lah talah gelundung sawat. Ayo. Ayo nek uri. Ya. Santai ya. Kalem ya. Iki ana pamundutan. Bebas toh? Oh iya, sak-sake. Wahyu Kala Seba ya. Di saka kulon iki ri ya, Kom Banten. Kom Banten iki sing njaluk lagu. Ya, sing penting joget ya. Ya, siap. Penyanyine maju ora? Oh, maju. Loro apa siji? Kabeh. Wes. Pokoke dokoh ya. Pokoke sepira.
Cia! Ya. Yo. Ah, yo. Biar ing sukma Piye? Bali. Oh, Bali. Pamitan. Oh, siap. Oh iya, no, tampang no. Ayos. No, wah ya. Ayo nyot, ayo nyot, ayo nyot. Wah, bocah pringas-pringis sengkono. Apa bocah teko iki? Heeh. Kowe teko. Geleleng. Nyata munggah nyot. Iya. Heeh. Geleleng pas didampingi Pak Tentara. Wah ya. Bos. Iya, iya, Ya.
Ayo. Lah dalah. Waduh ya. Awas. Adalah. Halo. Iya. Iya. Was. Yo. Yo ya. Yo. Hei ya. Adalah. Biasa wong perapatan kaya sok ora pedhok kok ya. Iya.
Burung Maria sajake sing nunggu wetule. Keprapatan.
bos. Woi. Aduh ya. Lah. Ayo. Aku dikenal iki aku demit kembali. Lah dalah. Nek pancen wani aku balekno nek wani ragate. Bismillahirrahmanirrahim. Bali saking kersane Allah.